Gak ero ya nek mantu kopi. Loh, aku gak ero gak buka di golek kitab aku, Pak. Opo iki? Lho kok nasoke oke men aku. Ki wis nek manane lah iki ya. Kadang kabali golek kitab ket biyen ra temu. Wes ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullah, nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi maddati wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sabi'ata asyarata. Iya benar. Sabi'ah. Enten nggih. Lan utawi makalah ingkang kaping 17. Inggih menika anin Nabi dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu isine riwayat niku annahu sak temene Kanjeng Nabi kala niku sampun ngendika sapa Kanjeng Nabi. Al ummahatu utawi pira-pira induk. Nah ning kene diartani pokok. Ae maksude al usulu pira-pira pokok iku arbaun wonten sekawan. Minal asya'i saking pira-pira perkara. Setunggal ummul adwiyati. Induknya obat. Jam'u dawain al adwiyah niku jama'i lafadz dawain. Wahwalan utawi dawa niku mabarang yuta dawa kang dinggo obat dinggo tombo bihi apa kelawan emah. Nomor kali wa umul adabi induknya tata krama. Wahyalan utawi adab niku ma'rifatuma yuhtarazu bihi an jami'i anwa'il khoto'i. Sing darane adab niku nggih menika ma'rifatuma ngenali barang yuhtarazu ingkang dipun hindari bihi apa kelawan emah alat untuk menghindari ngono kasare an jami'i anwa'il khoto'i saking sekabehane macam-macame kesalahan. Nomor 3 wa umul adwiyati induknya wa umul ibadati kok iso ya motoku ngono ya wa umul ibadati lan induke pira-pira ibadah. Wahyalan utawi sing aran ibadah niku fi'lul mukallafi tindakannya orang mukallaf ala khilafi hawa nafsihi ing atase nulayani senenge dhewe. Dadi kudu duwe seneng Mas nang maksiat Mas. Lek kan duwe seneng maksiat gak iso. Kaya dene poso jane gak seneng, jujur ae gak seneng ya. Gak seneng. Gak seneng salat barang gak seneng. Tok dari dipaidu. Heeh. Lah oleh nulayani kepingine dhewe niku takziman krana ngegungaken li rabbihi teng pangerane. Lah saking mergo jenengan ya Gusti. Cara ora demi jenengane ora katene poso karo salat. Ge opo? Ge opo ya? Lah ge opo? Lah iya lek ora krono ngagungne pangeran ge. Lah ge opo terusan? Gak ono ta. Nyenengne wong tuwa. Lah mendah le. Lah ya kuwi. Nanti kuwi mek aneh. Jane ora seneng abot, jamaah barang ya abot. Cara leo gak jamaah gak jamaah. Nomor terakhir wa ummul amani induknya angen-angen. Utawi lafat amani niku jam'u umniyatin jama'i lafat umniyah. Wa huwa lan utawi niku maknane nggih. Maknane angen-angen niku takdiru husuli syai'in ngira-ngiraaken terjadine sesuatu mumtaniin duka niku sing gak mungkin au mungkinin duka niku sing mungkin. Pokoke wis ngira-ngiraaken kedadiane sesuatu baik itu yang tidak mungkin ataupun tidak mungkin. Nah, sakniki dibeber
fa ummul adwati moko utawi kang aran induknya obat ninggih menika kilatul akli, setitik mangan. Duh, repot ngene iki Mas. Nah aku lek mani sithik-sithik mangan. Oh iya. Samplo anak mangan. Iya sithik. Podo. Aku ngono lek mani Pak, sithik-sithik mangan ngono Pak. Oh iya, padha berarti ngono. Padha kabeh. Fa innal ihtima min akli ma yadurru khairun minal adwiyati likulli da. Wis jane mulai biyen prinsip iki. Fa innal ihtima krana sak temene ngreksa utawa melindungi diri min aklima saking konsumsi barang yadurru kang bahayani apa mah iku khairun luweh apik minal adwiyati tinimbang pira-pira obat likulli dain kaduwe saben-saben penyakit. Asline trae teko niku pola makan Mas. Nah niku penyakit. Nggih malah biyen trae. Awake dhewe lho nang sing dipangan niku lho. Kadang iki akeh-akeh gak ngerti kadare iki opo, fungsine kanggo awak iki opo, penting enak ngono ya pokoke. Pola hidup nikmat. Itu pola hidup sehat. Wa ummul adabilan utawi induke tata krama inggih menika kilatul kalam. Setit guru gak Mas? Iya, kang guru kan. Ono konteke lah. Nek guru terus dididik ngomong lah piye murite. Piye murite iku. Ya iki ono makome lah, ono tempate dhewe. Fakasratul kalami moko utawi kakean bacot. Ilmu kalam gak masuk berarti Mas. Gak iki berarti. Iku tanfi ngilangno apa iku kasratul kalam al adaba nang tata krama. Terus wa ummul ibadati sing nomor 3 utawi induke pira-pira ibadah inggih menika qillatud dzunubi titik dosa. Gak iso nek kene titik dosa Mas. Iki titik dosa. Titik dosane. Nek kene kan sithik-sithik dosa. Buka HP sithik wis dosa. Buka omongan titik wis dosa. Lah ngono nyebut teks salsa ngono tak wis dosa. Tapi dosa sing nikmat. Aduh. Masih ben ngerti lek rekaman iki pas virale salsa, iki pas virale opo. Heeh, ben ngerti. Iki tondo. Saiki wis nikah. Wis. Lek sing jerimu apa nglamar ngono kae demit ae wak. Waktu wae. Wis tak golek Instagram wak. Waduh. Kacau. Wis. Horor ya. Fadzunubu moko utawi kang aran dosa, utawi dosa ikutan fil ibadah, ngilangno apa dosa niku al ibadah teng ibadah, menafikan ibadah. Allati kang ya utawi ibadah ta'zimullah niku ngegungne Gusti Allah. Jadi seolah-olah nek nglampahi dosa niku gak ngegungno Gusti Allah. Ngono kaya-kaya. Wa umul amani lan utawi induknya angen-angen as-sabru nggih menika sabar. Iki tok sing iso nglakoni, Pak. Iya. Sabar wis kon poso nggih. Sabar iso. Ape piye ra kon kate nuku gak ono, ate pesen langsung gak ono, akhirnya golek gratisan to. Sabar. Wa huwa lan utawi kang aran sabar niku habsun nafsi, memenjarakan nafsu anil jazai saking ngersula. Supaya gak ngersula. Jadi iso diarani takwa-takwane wong iku iso ngatasi ngersulane, mengatasi kecewanya itu. Fasabru moko utawi kang aran sabar iku amaru luweh pahit minas sibri tinimbang ning kene diaturi putra wali. Mergo sing paling pahit putra wali ya. Gambir Blitar ya, Pak. Heeh, Gambir Blitar ya. Sibri macane ta. As-sabru amaru minas sibri. Wa yuqalu lan dipun ngendikakno wonten maksude Kontak lain. ya wa yuqalu lan dipun ngendikakaken apa lafadz bis sabri tanalu maturid. Iki kaya lho pepatah ngono modele. Bis sabri kelawan sabar tanalu iso memperoleh sapa sira ma ing barang turidu kang menghendaki sapa sira. Iki contone iki ana ndek film Equalizer Mas.
iku wonge iku gak kesusu blas ngono. Tenang, tapi kadung tandang. Wah. Golek momentum. Wa bitakwalan kelawan takwa yalinu dadi lemes laka kanggo sira al hadidu apa wesi. Yo ambek dibong barang nek takwa tok iku gak lemes-lemes. Pun sakmene sik wal maqalatu tsaminata asyarata wallahu alam bisawab. Mugi-mugi iso nglakoni lah Mas ya. Al-Fatihah. Paling gampang kok ya. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Tutup mergo iso wis dikondisikno iso.